teng gelungan lho. Ayo yo. Oh. Kajenge ketinggal. Bu Sutarmi lenggahe siring pundi? Ayo yo. Kula nuwun sedaya mawon Bapak Mbah Putri. Wah, mas-masane kathah tenan. lho. Lah kowe ngimbangi lho. Ngimbangi. Lah ya gur loget-loget Mbah Putri napa Mbah? Apa nganti ngene lho. Pripun Mbah Putri? Sehat? Alhamdulillah. Sehat menika. Alhamdulillah. Mereka simbahipun
Mbak Manten. Oh Janet, Mbah Putri. Ayo awas aku nyedak-nyedak kok ndudut gelange mbae kok. Mbok ora lerak dudut. Urut ngono kok malah. Ora lerak dudut. Lah apa? Mlurut. Mbah, ngersakne lagu napa? Napa? Veronica. Kicau mania. Gusti. Lho Anu kicau mboten, lho, mania ngene iki lho, Mas. ngendikane. Aku ngene iki lho sing ra penak. Pripun? Misalnya takok anu ngersak lagu napa, lha engko sing bayar sapa? Ngersakne lagu Oh. mboten usah bayar. Apa diborong? Kali Pak Kersane Pak Paidi. Dal. Dalem? Oh nggih, dawuh. Siap. Enggak. Oh mangke mawon. Oke mawon. Oh nggih. Kicau mania. masyaallah. Kicau mania oh lagune. Nggih, lajeng nggih. Lah iya. Urip ana kutha gedhe. Aku kok ning isine. Kowe apa-apa wae. Latihan sesideng. Mesti kasembatan. Sampun, Pak Dal. Sinten sing Kersa kersa nyawiji? berkahi?